Nitik sandangane dudu wong tanah Jawa. Wani nyaket nyedak karo Kyai Ismaya Kyai Semar. Janji kowe ganggu kamardikan lan tentreme wong tanah Jawa. Iki kala sambigana sing radakan nrimake. Allah wa ni'mal wakil.
menika wonten penyanyi ingkang rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki. Kalilan kula pun Semar inggih Ismaya nderek tepang gladi wanuh ndika menika sinten kisana? Inggih Kyai Semar dipun tetangaken kula saking laladan tanah Busroh utawi negari Ngerum. Negari Ngerum menika pundi? Negari Ngerum menika wonten saleripun tanah suci. Dene nami kula pun Sayyid Samsudin Al-Bakir utawi kaprahipun sinebut Syekh Subakir. Lajeng tebih saking tanah Busroh ndika kraya-raya rawuh wonten ing mriki niku wonten wigatos menapa, Syekh? Nuwun sewu. Blaka Suta kemawon. Kula rumaos marem ningali kawontenaning tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tanduran ingkang ijo royo-royo, toya ingkang bening lan tirah-tirah, dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking waduking gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika benten sanget kalian wewengkon kuling tanah Busroh ingkang buminipun cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang teduh. Mila menggaing petang kula bejo bejane menungsa menika menawi dipun titahaken kalian Gusti mapan wonten ing tanah Jawi mriki Kyai Semar. Inggih. Inggih leres leres. Mila rinten dalu para kawuling Gunung Tidar tansah kula dherekaken ngaturaken panuwun sarta manembah dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit kemirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Inggih Ki. Malah nuwun sewu. Wonten bab ingkang saya andadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon mriki antawisipun manungsa kaliyan bangsane Gandharwa saged manunggal dados setunggal tur kawis tingal nengenaken dumateng kerukunan. Menika elok sanget. Tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedahipun samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken rasa tresna asih dumateng sedaya para makhluk. Inggih pancen kados mekaten budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Sakmangke nuwun sewu kalilan kula nyuwun dawuh ndika tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki kejawi nyambung raos pas derekan menapa wonten wigatos sanes Kyai nuwun sewu yektosipun malih-malih menapa kula ngambak wonten ing tanah Jawi jumujug wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami Islam ing tanah Jawi. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak sampun gadah agama piyambak. Wong Jawa niku duwe agama sing diarani agama kapitayan.
Angrusitna Nuwun sewu Kyai Semar. Menapa kula dipun keparengaken nyuwun dawuh bab agami tanah Jawi nenggih agami kapitayan menika agami ingkang kados pundi lan cara carane sembah yang kados pundi kula nyuwun katerangan. Wong Jawa niku sampun gadah agama kapitayan lan tata cara manembah mring Gusti. Menapa sebabipun agami mriki sinebut kapitayan karana ingkang dipun beteni ingkang dipun sembah nenggih Sang Hyang Kaya ingkang tuhutan kena kinaya ngapa. Nah, dene papan sembahyangipun tiyang mriki menika naminipun sanggar. Naminipun sanggar. Ewadene cacakane sembahyang utawi ibadah menika dipun perang dados gangsal. Ingkang sepisan nenggih tuajeg tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan diunggahake lan ngrawuhake Sang Hyang Kaya utawi pangeran wonten ing rasa pangrasane menungsa. Angka kalih naminipun Swadikep. Sakuse pangeran tetunggalan wonten ing ati banjur tangan loro dipapanake wonten ing dada. Angka 3 nenggih tungkul tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Angka 4 tulampak tegesipun lungguh timpuh. Angka 5 ingkang pungkasan nenggih tondem patrape sujud kaya bayi ingkang wonten kandhutane ibu kanthi nemplekaken bathuk wonten ing bumi niku cacakane sembahyang wong kapitayan. Bagus Kyai. Raden Saidya tumandang mung lempung ban kang kinarya matri jeng Sunan Ibrahim Agung Kyai Semar babar pisan kula mboten duga mono jebul tiyang Jawi sampun ngidap-ngidapi ing atasipun pulo mriki tebih saking tanah Arab parandene tata carane sembahyang luhur lan sae kados mekaten. Kyai sisan damel kula aturaken bilih nuwun sewu tata caranipun ngibadah agami pungkasan lan agami kapitayan agami Islam kalian agaminipun tiyang Jawi menika meh sami ingkang paduka dawuhaken tulajeg niku yen Islam takbiratul ihram lajeng Swadikep tungkul niku tegesipun rukuk tulapak menika lungguh ing antarane sujud tondem niku sami kalian sujud tegesipun Islam kalian agama Jawa menika kaya tumbu sing entuk tutup sampun gathuk lan matuk. Sampai kono, aja sampai kono.
langkahan terus sesumbar lindu ketara bumi kunjing kumaludho guntur kato Subakir yen pengen dawa umurmu kowe mulya ning bumi klairamu aja ngusik katentremane wong Gunung Tidar kene mangke rumiyin jengandika menika sinten lek nomripatmu jerengen gobokmu aku Gendruwo utawa Gandharwa sing wasani Gunung Tidar kene jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana lan kowe tak kandhani Bakir tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gendruwo wiwit makuna saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune Gandharwa Gunung Tidar kene sing ngratoni aku Kala Sekti ya Sambegana Gunung Sindara sing wasani Ki Maduretna Gunung Sumbing Ki Jalalela Gunung Ngungkrungan Ki Sidamukti Gunung Merbabu Ki Tropo Gunung Kumbang Ki Bangsan Gunung Kendeng Ki Aji Dipa Gunung Merapi Ki Sapu Jagat Gunung Lawu Kyai Jalak Gunung Kelut Ki Lembusura mulai yen kowe sembrono ana tanah Jawa bakale kuwirangan Kyai Kala Sekti nyuwun pangapunten kapendheta jantung kula babar pisan boten wonten ceceking manah ngganggu damel katentremanipun tiyang Jawi kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah badhe nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki arep nyebarke agamamu pol-pole yen agamamu wis nyebar neng kene iki mengko ora enek wong genduren ora enek wong bersih desa ora enek wong sing nanggap kabudayan tan wurunga wong wayangan malih arang-arang sawangen neng kene iki sawangen tumblek-blek sing nonton pirang-pirang ning sing nanggap taun iki malih arang-arang ngerti ra ing atase rega apa wae mundhak bensin mundhak apa-apa mundhak rega dalang malah anjlok rumasak kowe engko yen nyebarke agamamu tan wurunga wong tanah Jawa bingung golek sandang pangan kelangan jati dewi Nuwun sewu nanging anggen kula sowan mriki yektosipun badhe nyuwun dawuh kalian tetungguling piyayi ingkang lenggah wonten mriki nenggih Kyai Semar Badranaya ora perlu kowe nekat nanging dereng marem menawi kula dereng pikantuk dawuh saking Kyai Ismaya jaluk dawa umurmu
banjur lakune ngamin ukura grane ngarga ora gurnitora kagiri-giri kacarita kaya mangkono sanadyan kalindhih ing yudha nenggih Sang Syekh Subakir parandene kawis tinggal mesem jroning Wardaya mangkono ana murup ingkang mapan wonten ing asta nenggih wujuding watu timpuru sinebul mawi donga sekti ben bandemake dumateng Ki Kala Sekti ya Ki Sambegana ambyar dadi lebu Allah Maha Agung tanpa putra uga tanpin mutraake prahana sawiji kang madani kang sinembel kang satya nurang nyuwun pangapunten menawi Gandharwa Sambegana ngganggu dumateng Dika Syekh Subakir
Nggih Kyai. Mboten dados menapa malah kula ingkang nyuwun pangapunten. Kula mboten jarak, kula mboten sengaja satemah sambigana kala wau lebur dados awu. Nggih ngoten niku yen gendruwo niku. Yen sore kaya yak raru. Ning anggere bar jam 1 bengi tilem niku mangke. Nggih. Melek-melek wis ngarepne kenthong subuh bar niku rayan teng WC. Lah niku Gandharwa iki ngoten niku. Sing badhe mangsebar teng mriki agami napa? Agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Nuwun sewu. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam tegesipun tentrem lan sedaya umat kedah ngreksa dumateng katentreman, boten namung tentreming pribadi nanging ugi tentreming sedaya makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya ngantos akhir. Islam menika kanugrahan utawa pengayoman saka Gusti kangge keselametane sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Islam menika saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam menika angel dipun nalar. Karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapercayan lan tresna asih marang Gusti sarta alam saisinipun. Mila saben-saben maos weda suci mesti kawiwitan anyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun menungsa yen kepingin bisa manunggal tetunggalan kalian Gusti Allah kanthi leres lan sampurna, syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Nggih, Syekh Subakir nggih. Kula tampi kanthi ikhlas legawaning manah yen agami sampeyan badhe mangsebarke teng tanah Jawi, monggo kemawon. Ning wonten syaratipun. Syaratipun menapa Kiai Semar? Syaratipun menika wonten kalih. Sepisan aja meksa rasane wong Jawa lan aja nggunakake kekerasan karo wong Jawa. Angka loro aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana, merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahane Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan weruh karo jati diri. Sampeyan saguh napa mboten syarate ngoten niku? Kula sagak nah sineksen jagat saikine. Gandeng sampun wonten gatu ing rembak antawisipun kula kaliyan danyanging tanah Jawi Kiai Badranaya. Kalilan kangge srana kawilujenganipun tiyang Jawi, kula badhe mendhem watu timpuru lan ugi tombak Kiai Sepanjang utawi tombak Kiai Panjang mapan wonten tengahing tanah Jawi nenggih pucuking Gunung Tidar mriki. Monggo mangtindake.
Salajengipun menapa malih Syekh? Nuwun sewu. Salajengipun kula badhe numbali tanah Jawi supados tebih saking Sambikala kula badhe numbali kanthi awujud duk alang-alang andong kalian sarem mugi-mugi saged barik mapan wonten ing tanah Jawi. Syekh Subakir sasampunipun dika mendhem watu timpuru lan nancepaken tumbak Kiai Sepanjang lajeng numbali kanthi duk alang-alang andong kalian sarem menika maknanipun kados pundi inggih nuwun sewu duk alang-alang andong kalian sarem menika mujudaken panggayuh utawi pandonga duk tegesipun wektu alang-alang tegesipun alangan andong tegese andonga sarem tegesipun marem dene donganipun duk ana alangan andonga supaya atimu marem lan ayem. Lelakon gedhe sejarah suci antarane Semar karo Sang Subakir magepokan lawan tumangkari agama pungkasan nganti bisa dadi srana rahayune tanah Jawi nganti saiki Anoman. Aduh Yai, sabar pisan kula mboten nduga mono. Pilih papan menika papan ingkang luhur, papan ingkang suci. Mila menawi ndika badhe mbangun kayangan wonten mriki, mugi wonten peparinging penggalih kula badhe nderek uyung-uyung aneng uyung tetep kula badhe nderekaken dhumateng paduka Sang Pamong Segatya. Matur nuwun pancen kaya murahan.